Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Layanan analitis karo sampean guru markets. Ayo miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Yen sampean kasengsem, sampean bisa ngaso video. Sampean bisa kanthi ati-ati nimbang kabeh parameter organisasi sing diteliti. Saiki kita bakal nganalisa kinerja saiki perusahaan Bancor, ticker CP. Review iki digawe adhedhasar informasi saiki ing wektu April 4, 2025. Miturut klasifikasi guru, markets organisasi Bancor kalebu subkategori. Bank Klasik 249 perusahaan jupuk bagian ing analisis, iki banget wakil. Kita bakal weruh tabel pesenan ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan minangka nderek 7 saka 10 terms. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 1,1 poin. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar ing pasar as sacara sakabehe. Kita bisa wigati sing asil rata-rata kanggo pasar ing total 1,9 terms. Marang 7 titik kanggo perusahaan Bancor. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Bancor lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Bancor nuduhake owah-owahan 11,1%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 13,2%. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging kita kudu njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Bancor kira-kira $0,25 sen miliar. Kanti kapitalisasi pasar subkategori $1,16 sen 8 miliar. Pek Bancor nuduhake 0,022% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan punika $0,29 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $1.007 miliar. Pek Bancor yaiku pukul $0,29 US. Bandingaken enggo bareng saka exchange lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Pek Bancor ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,022%. Kapitalisasi neraca iku 0,029%. Kang 32% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori apik 1 titik. Ayahan finansial organisasi sing diteliti yaiku $0,2 sen 6 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 9% saka ibu kutha. Asil ing tingkat utang perusahaan, apik banget 2 terms. Rasio rega pasar perusahaan kanggo laba yaiku 10,1. Rata-rata ing subkategori yaiku 12,8, iki 21% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $25 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa liwat sabanjur 12 sasi samestine $31 mayuta-yuta. Iki 25,5% luwih saka tokoh saiki. Taksiran saka kira-kira media WI mangsa ing comparison karo ing subkategori, apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,3. Rata-rata kanggo subkategori punika 1,5 lan iki 13% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran rega saham perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, apik 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $190 mayuta-yuta. Revenue nerusake kanggo sabanjur 12 sasi wis samestine kanggo $240 mayuta-yuta.
kang 26% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran pratandha saka kira-kira revenue mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Wates punika 13%, karo rata-rata kanggo subkategori 11,6%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 1,4%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat jumlah karyawan ing subkategori punika 0,02%. Sing 10% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nggambarake ora seimbang karo nilai pasar saham organisasi Bancor, tinimbang menyang revaluasi. Jumlah ibu kutha, saben karyawan perusahaan punika 974 $. Dene ing subkategori ana 892 ewu $. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 9,2%. Prakiraan saka jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati kanggo saben karyawan perusahaan yaiku 96,1 ewu $. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 69,8 ewu $. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 38%. Pambiji bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian dodolan saben karyawan perusahaan 741 $. Miturut subkategori 601 ewu $. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 23%. Taksiran revenue saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 0,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 2%. Iki minangka indikator remet cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 32% kanggo perusahaan Bancor. Kanggo subkategori, tingkat resi 14 43%. Teknis, securities subkategori sing rega luwih saka perusahaan Bancor. Rega saham nyoto saka perusahaan iku kira-kira $17.53. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $20.99. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 20%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening sistem referensi regane simpenan guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis saham Bancor. Sistem penilaian informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka tawaran tuku kanthi rega $17.54 saben saham. Kesepakatan dibuka amarga perusahaan duweni rating sing cukup dhuwur. Penilaian organisasi adhedhasar model penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing pukul 19.07. Mandeg mundut disetel ing pukul 16.01. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan kasebut ditemtokake kanthi mandiri adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 04 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker, CEL, bakal dadi pesenan jual imbangan. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, utama utawa wawas. Pesenan liyane tetep ing rega saiki.
Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka Guru Markets. Sampeyan wong akeh sing paling keren.